Mimbar Seribu Tokoh Ngaji Pitulasan. Ojo nganti lali dulu saben tanggal pitulas ngaji ing Bali Wedan. Sarang-sarang tenggelam ke dalam samudra kode tancu. Kok dadake kok lapo ae. Masyaallah, masyaallah. Sholawat Nabi Muhammadin. Wis ngajine wis tancuke durung. Wis ora apa-apa wis. Tak iku tinggal sira suk iku mang ojo ngono maneh asli tancuk. Nek wong Jombang wis tancuk ngono. Asline ya ojo ngono ta lah. Lah ngono lho maksude ngono nggih. Sholawat Nabi Muhammadin. Sholawat. Para hadirin, inilah Gus Sugeng. Gus Sugeng iki susuane ageng. Duduk susune gedhe mboten iki. Susuane ageng. Susuane angin, susuaning ilmu, panggonaning ilmu, panggonane yaiku berkah ya. Masyaallah. Masyaallah, masyaallah. Sing biyen iki kok nggih nyuwun sewu nggih. Wis tak crito titik mawon, titik mek rong kata ngoten. Sing biasa isine iki kok masyaallah. Mek pangeran ya wis gak eling blas, eling paling-paling ya wis tepo ambek terus mari ngono. Gunung bunder-bunder bunder. Waduh dadake mari ngono terus. Anu napa jenenge niku? Bunder-bunder iku. Cap ciki angel. Tombok itu, ya negara dikatakan yuk, negara negara ini walu, waduh, tombok sulas dadak kuali asu, lah tombok sulas dadak kuali, maringoten biasai biyen, biyen gini nyuwun saya gini, biyen itu gini sian itu gini, senengane iku nyawer artis, masya Allah. Dadak saiki lho wis kualik nyawer anak yatim piatu. Sholawat Nabi Muhammadin. Monggo beliau ingkang Gus Sugeng kula aturi untuk memberikan pitedah Alkitab inggih menika lelakon panjenengan piyambak mawon. Matur suwun, Gusti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten Pak Bu nggih. Para yai kula niki nembe gabung tiyang sae. Nggih, ngapunten kula niki perlu tuntunan panjenengan-panjenengan, dulur-dulur. Nggih, alhamdulillah. Kula niki kula niati bismillah lillahi taala. Dan alhamdulillah niat kula sae. Nggih. Duwanten disaeno. Alhamdulillah kula niat sae saniki ngomong sak ngomong ya apik. Gak apik nggih, gak penak. Gak ngejak keapikan nggih, gak penak. Nggih, alhamdulillah saniki nggih dikumpulno wong apik-apik. Alhamdulillah kula niki saking Jombang Alaska Pak Bu nggih. Alaska niku perbatasan Lamongan kali Jombang. Alaska Bu. Kula niki mantan lurah, kit mantun dados kit mantun sunat kula pun dados lurah. Nggih alhamdulillah kula mboten gadah ilmu lurah karena niat. Nggih, alhamdulillah diturunkan ilmu lurah kali Gusti Allah, alhamdulillah dua periode. Nggih. Niki wis koyo ring telu, ping telu. Niki sing ping kali niki. Kula rumiyin niku lurah Jombang julukane lurah cilik sing paling betik.
kula niku rumiyin terkenal karena tercemar, Bu. Pak nggih. Nggih, alhamdulillah berkat dungane mak kula. Tiap malam niku ditajuti, dipasani. Nggih, alhamdulillah kula kebuka, Masya Allah. Lek pun kebuka kok mboten biyen-biyen. Dan alhamdulillah kula niki lakon sae dengan menjalankan perintahe Gusti Allah. Kula niku saged ngraosaken nikmatnya. Nikmatnya luar biasa. Dan banyak sekali kebesaran-kebesaran Gusti Allah yang ditunjukkan ten kula. Dan banyak sekali rahmat yang luar biasa yang diberikan saya. Dan alhamdulillah kula dereng sampai dipateni Gusti Allah. Kula saged sujud. Kula saged menyebut nama Allah. Pandungane Pak Bu nggih, kula niki ditetepaken iman. Iman Islam. Sampai mate. Ben saged kula niki mulyakaken agama. Nggih menika agama Islam. Kula niki masyaallah luar biasa. Saged kumpul panjenengan-panjenengan. Rumiyin niku kula elek. Ngomong sak ngomong gak elek ya gak penak. Gak ngejak ke elean ya gak penak. Diancuk ya. Gak ngejak ke elean ya ora penak. Lah, kok padha mawon kan sak niki. Kula niki tiap hari disuguhkan kebaikan, keapian kalau Gusti Allah. Kok iya digelemno. Dan tiap hari saya itu dicukupi, nggih dilengkapi kalau Gusti Allah. Masya Allah luar biasa. Nggih. Kali pengumuman nggih, tanggal 8 niku mangke niku wonten ora selawat wonten kediaman beliau Sanggup Hadir sedaya nggih. Bulan November nggih. Bulan November. Oh, bulan Oktober. Bulan 10. Kakean berarti tanggapane sak buwacek lho. Oh. Iki entar titik. Oh, lho ya wis sip. 8 Oktober nggih. Nggih. Masyaallah. Niki berbondong-bondong mereka niku kuat anu ya mangan kabeh lho niki. Los Gus. Los dol nggih. Nggih. Masyaallah. Karena anjene rahmat Gusti Allah dilosaken kalu kula Gus. Iku masyaallah kaya kembar kok kene nggone wong los-los tok ngene. Iku sing tok meneh los gir barang iku. Sampai gak blas. Masyaallah. Ya menika lho. Panggunge sok 10 ping 15 ngono. Masyaallah. Iku luwes dangkep kabeh. Kangge siar Gus. Kula niki nyuwun siar dan syair nggih. Nggih. Kulo niku nyuwun yang terbaik pokoknya kanggo siar sak Indonesia pun sak donya Gus. Nggih, kula dhewe ngenani niku karena apa? Karena saya itu cinta dumateng Kanjeng Nabi. Karena apa? Setiap kali dilantunkan selawat saya enggak bisa membendung air mata. Tak singgah tak penuh cepet nggih tetep brodol. Lah niku tisune niki. Iku Gusti Allah nek wis kadung buka atine rek. Ku dapuranmu ana tujukane omah gua tambah. Ojo muter. Lho, beliau ini cucukane omah gua. Aku jange koyo ngono. Pikirane wis nang gone kuburan. Sampe kuburane jangane mulai. Masyaallah. Nggih, monggo-monggo telepon lanjut. Lah niku kangge cinta kula dumateng Kanjeng Nabi, kula memperingati Maulid Nabi, kula sowan ten kene Gus Im,
Ngapunten Gus, kula niki untuk memperingati Maulid kula pengen ngundang panjenengan. Masyaallah. Intine kula niki jenengan istimewa, temrikon ku jenengan istimewa akan Gus. Dados kula mboten purun lek kalah karo orkesan sak niki ngoten. Harus yang terbaik. Nggih, alhamdulillah duwanten dicukupi. Dicukupi karena nopo? Nggih. Saestu omonge Gus niki wau, Gus Lurah. Danten niku lek awake dhewe pun iman dumateng Gusti Allah. Pancen duwanten niku titipan. Saestu titipan. Kula niki rumiyin niku merasa memiliki. Nggih, merasa memiliki niku angan-angan kula niku lek wong memiliki niku ya napa sih? Ya ping kuwatir, nggih. Kuwatir dibujuki wong, kuwatir dibujuki karyawane. Nggih, karena pikiran yang jelek awake dhewe yang menghadapi kejelekan. Nggih ngoten niku. Pikirane awake dhewe elek. Nggih, dipethokaken elek. Lho, sakniki awake dhewe pikiran apik. Ya duwanten diapikaken kali Gusti Allah. Masya Allah, alhamdulillah. Dan kula niku dititipi. Nggih ngoten niku. Mboten kula mboten memiliki. Kula pasrahaken dumateng Gusti Allah. Dan alhamdulillah. Kok ya dijogo ngoten lho. Mboten dijogo, berarti rezeki niku Masya Allah kok ya lek amanah ngoten lho. Pak, nggih, lek amanah. Amanah kali sing nitipi niku kok malah ra karo-karoan. Niku sing kula rasakake. Tepuk tangan, dulur-dulur. Nggih. Gus, tepuk tangan. Biyen merasa memiliki. Misalnya dibujuki wong ngrengkel enggak ndok ati, Gus? Iya, kudu mateni, Gus. Ah, rungokno. Kudu nyantet. Tapi lek wis rumangsa dititipi, dibujuki wong, lega. Alhamdulillah. Niki konsep, Pak. Niki yang saya tanamkan. Alhamdulillah. Kula lek dibujuki wong alhamdulillah. Karena apa? Ngurangi beban. Gak soro-soro. Nah, lanjut, Gus. Nggih. Kula niku pandongane panjenengan. Kula temriko niku siji iman kula kebuka niku ten ora-ora selawat mriku. Ten makome Mbah Buyut Sona. Ternyata beliaulah adalah waliullah. Kula rumiyin niku diamanahi di istilah niku disukani omongan. Leh awakmu kok donya ae sing kok pikirno. Sampai-sampai lali karo sing gawe donya. Nang pira wene donyamu lek dijupuk karo sing gawe donya. Nang lerenono olomu iku. Nang solato lek pingin awakmu bejo donya ya bejo akhirat. Lah niku mantun angsal amanah niku kula jumalagi nyekar ten mriku niku. Kula crita mboten napa nggih Gus. Nggih, niki cerita laku kula niki nggih. Mange sing bejat. Mange sing kok sampai ledeh. Nggih. Sampai ledeh. Tapi alhamdulillah gurung sampai dikeplek-keplekno. Dibanting, gurung sampai dikei penyakit, gurung sampai dijubuk rezeki kula. Kula pun angsal hidayah. Alhamdulillah yang sangat luar biasa. Kula rasakan. Lah ngoten niku kula nyekar bismillahirrahmanirrahim tok sagete kula niku bismillah. Kenapa napa dados lurah niku kula niku lek salate niku nggih salat Id kali salat Idul Adha ngoten tok. Lho saestu. Saestu. Lek wonten pengajian niku kula niku rumen niku mboten nate budal. Mboten nate. Tapi lek ana orkesan disi. Niku. Tapi alhamdulillah Gus nggih. Kula niki diterapi kali setan dadi
wong nyawer. Lah sak niki nggih diterapi setan kula. Alhamdulillah nang ndek setan. Merga napa? Kula niki diterapi dados tiyang luman, Gus. Ngoten. Dados lan napa kula kok mempunyai sifat sak niki mempunyai sifat luman? Karena dulunya niku nggih ngoten niku. Ya wis ngoten niku. Sawer, ana tunggale. Jadi biyen niku dibujuki setan, saiki bagian bujuki. Lah, nggih to? Nggih. Lah sakniki setane kecewa. Lho. Lah, nggih bener. Arepku gak ngene, Gus. Lah iya. Kon tak sekolah niku kanggo bujuki, kanggo liyane. Lah kok saiki bujuki aku? Lah. Lah niki, Pak. Hikmah sama. Kula lek sekali dadu, Gus. Sekali dadu 100 juta, 150 juta entek. Lho saiki lek budal nggo 100 juta merem kula. Anggep aku dadu sing bantar Gusti Allah. Sawer nang nggone rondo-rondo. Ngegekno umeh wong-wong, ngegekno wis wong, bari ngono dadu nggo dhuwit 100.000. Tak warah, wis mari kalah akeh. Jarine setane jancuk, jancuk. Getun aku muri kon jare ngono. Nggih leres. Keng nopo tiyang lek luman gitu. Tiyang lek luman niku mesti akeh-akeh mbi rumiyene. Nggih, tukang sawer, Gus. Niku ten nggen kula niku. Nggih, ten mriko. Akeh-akeh tukang sawer. Tapi lek wong iku soge. Tapi kok meleki. Biasane niku kerupuk nduk warung gak ro regane, Gus. Dados petinju. Nggih. Saya itu, kalau ini alhamdulillah diterapi kali setan. Terus tiang leng sing luman. Setiap hari kalau ini selalu cinta nanggone Wak Yai karena ilmu nih, Gus. Cinta nanggone wong melarat karena dongo nih, Gus. Yang luar biasa. Masya Allah. Niki sing kalau maksud wau ya. Nuk jopo opai elek yodi rasane tapi melbune kudu dadi nur cahaya penerang seperti beliau. Tepuk tangan. Nggih, alhamdulillah kula niku mangene ku rakaro-karoan dengan kula niku saged ati kula rumiyin niku sing keras saniki dados empuk. Masyaallah, dados sae dengan kula niku mbangun makome Mbah Buyut Sona. Ten kabuh mereka. Lah dengan kula niati bismillah lillahi taala makome sae kok ati kula nggih sae lho niku Gus. Lah niku wae pun bangun makom Gus. Yeah. Makome jenengan niku kan hanya sanepo niku. Makom niku makome pun dibangun. Oh ngoten nggih. Nggih, leres niku. Nggih, leres niku. Nggih alhamdulillah setelah saya bangun itu mboten kula Gusti Allah. Tuan ten mriku niku sing bangun Gusti Allah. Kula ten mriku niku mung mandoran, Gus. Nuruti karepe Gusti Allah. Nggih. Iki bahasa baru mandore Gusti Allah nek kene tepuk tangan. Nggih. Mari diterapi setan iki. Kula pesen gedhe nggih. Nggih. Kula niki enggak ada masjid ten Gudo. Jenenge Masjid At-Taqwa. Lah niku dibantu kali Pak Lurah niki insyaallah mawon 200 truk gragal kangge nguruk. Tapi kula mboten kenal kali Pak Lurah niki. Lho niki. Oh, baru temriki kula kenal. Nggih, masyaallah Yai. Pendek niku masjid jenengan, Yai. Pak Budi niku jenengan. Adik kula. Masyaallah. Nggih. Lah, nggih ta mboten. Kula niki dibantu geraga tapi mboten ro Pak Lurah sing ndi. Tibake wonge mekedel sak ipet niku. Nggih. Kula niku nggih, Yai nggih. Kula niku temreko niku kula siaraken, kula umumaken. Sinten mawon sing ndamel musala, masjid, nggih. Kula dititipi Gusti Allah niki uruk kale pasir monggo sak marine. Ngoten. Lah niku kula dititip Gusti Allah. Lah Gusti Allah niku enten tiyang damel rumah Gusti Allah tak tarik kok kleru aku Kyai. Ngoten. Dan alhamdulillah kula sakniki niku nggih. Sampai proposal kangge pembangunan masjid musala niku kula koleksi sak lemari Kyai.
Nggih, kula koleksi. Aneh. Tapi sing penting mboten aneh-aneh. Nggih. Dengan berjalannya pembangunan temriko, kok ternyata banyak sekali orang alim-alim ke situ itu angsal isyarah. Setelah banyak orang alim ke situ, saya berpikiran kudu gawe masjid. Tapi alhamdulillah masjidnya terbangun di sana dengan struktur full kayu jati semua ya. Dicukupi danten. Nggih pandongane Bu, Pak nggih, para yai, Gus-gus, kula niki ditetepaken iman kula. Kula niki diduhno teko maksiat. Nggih. Kula niki sing penting intine sakniki niki kula menjauhi maksiat, mboten nyadek kula. Mergo ana apa? Kula niki nembe, mangke lek nyadek kula kumat malih. Nggih. Pun ngoten wau sekedhik cerita wong bejat, nggih. Mugi-mugi kedepannya awake dhewe niki lebih baik. Ngoten ah. Kula akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Gus wis sampean wis tau dibaiat iblis. Wis mari diterapi setan. Setane kecewa banget, masyaallah. Masyaallah, wis tak dongakno jek sampe dicabut lomane wonten manah panjenengan. Sak ndi-ndi panggonan pokoke gawe langgar gawe masjid nek sampean niku njaluk uruk sinten kene mriko. Piambe niko siap paweh wonten panjenengan. Si aduh-aduh sing wong becet dimane raimu, sing biyen niko kit biyen mondok ben kok ngaji gak tau loman melekine sampe tae lho. Ngisok. Nek ngising yo becet, kuatir laleret mangan. Iku saking melekine masyaallah. Na'udzubillah min dzalik. Shalawat Nabi Muhammad. Nunggang rasul ngener ing panggayu lunging gadung merapat krambil gading gegondel witing rasa pangrasa nyancang jadi wasana milih banyu saking langit tipeng kadung lumebak ing pangkon anut nyemplung lelakon ngawuri cumemplung rasa ati candrane wong langi ing toko di molo candrane wong ngaji ing sendang Sore
sawang ini acur acer yang kahanan Chandra Gusuti, ingin pergi mereka Gusuti. Ayo Gusuti. Sallallahu Nabi Muhammad. Masya Allah. Ketemang katanya pagi. Ya ini sak bawah cekakan ya. Ini kurang santri ini. Masya Allah. Gus-gus tak ingin tekan ini. Niki pondok tebu ireng. Setiapman tebu bongkeng. Kemarin ngotin. Masya Allah. Kakan ya kurang murid. Kakek nyai kurang santri, kok kakek silet kurang tae. Lalane dipecuti. Subhanallah. Saya dikasih apa ini, Gus? Mbah Yai. Pokoke gak usah nggawa kecut. Oh nggih, siap. Ngerti kecut sing teko godhong ku lho. Saking melaki ini masyaallah. Masyaallah. Dan insya Allah nanti kalau di ororo maksar, ororo sholawat, kita konsepnya seperti ini, insya Allah lebih indah dan mesra. Amin. Dikasih suara apa? Nabi. Dukur-dukur, Gus. Suanten kula pun ledeh niki. Sallu ala Nabi Muhammad. Aminar. Iki ibu saya Aminar iki. Soale tanggane Jainul iki. Sallu ala Nabi Muhammad. An-Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakah kullu man salla
krono ngaji ilmu pangeran Gusti Allah gampang nodaran melbet suarga sarono aman sinten ngamal gak no ilmu gak diterima yang pengeran amal ditolak gak no gawe ne tuas kangelan nganggur arane Nabi sallu wonten mayit kalungan pura sebab salah ora kerasa mayit salah telung perkara siji kerungu azan gak gelem teko salat jamaah rasa kepingo sebab repot ngurusi donya salat jamaah gak dikatekno Nabi masuk suarga serona nyaman sera orang sopung elmona tak etarema kleben pangeran Gusti Allah magempang jalan beden yang sareh areh lesona Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakah.
Kedua, kangen suara panjenengan itu, masya Allah, luar binasa. Kita hitung mundur, ya. 5, 4, 3. Open pintu nih kira-kira nih. Masya Allah, ngene-ngene iki ya. Masya Allah. Aku masih aku nek diopen pit mek malaikat langsung kula nggih mawon ngoten. Aku eling kangen jaman sengoro aku. Jaman sengoro iku artine iku jaman kapitunan. Jaman kapitunan jaman sing penyesalan. Masyaallah. Lah iku rupane ana tamu kanca-kanca sampun rawuh nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo-monggo sampean mriki. Lho kalau-kalau-kalau. Iki sampean sate iki lho. Monggo-monggo-monggo nggih hadir nggih. Eh, manteni teko. Eh, beber nok rasa. Wi, rasane beda. Eh, tambah ngebola. Bolae madel. Eh, tambah ngetetel.
tetele mambu pakak no asu wasune turu gemplang ra palu palune cuklek rasakno dhewe. E jamane jaman wis tuwa manungsane padha angkara gustine raja brana tur imane wis ora ana. E jamane jaman wis tetyan kinaran edan rusak tatanan dadi panutan kiai dadi tontonan bareng-bareng ye. Halo bareng-bareng ye. Ono setan mangan setan, ono welut mangan welut, ono dajal mangan dajal, ono maling mangan maling, ono maling mangan maling, ono bajul mangan bajul. Sik. Ono turis dulinan kunci, kuncine ilang jadi. Ono turis dulinan kunci, kuncine ilang jadi golei. Pancen wong tuwa iku malati, mulo dulur ojo wani-wani. Be ojo was melang malih milo pakatan dan sifat asma afnalipun Allah kita punika jatuh Quran kang sejati insya Allah jinurung sampun wali jati alami urib sakit mati mati jenur urib yo itu sejati marifat Allah kang kang. Asline bodho, ngakune pinter, maning nyasar dadi keblinger. Yen ditakoni dalile muter, jebulane kok nyoko nomer. Aduh kecele. Ija ibadah mesti semoyo. Kowo supaya bisa ngabari kanca mati HP digowo supaya bisa ngabari kanca kan neraka pinggir ndi gang pira ngono nggih aku wis neka bening neraka sebelah ruangan sebelah kidul kon neraka sebelah ndi. Ayo mule segone mateng iwak tempe dikelo asem numpak sepeda dalane kenceng suwal peda dalane kenceng itu mau dikit bayai cek dalah cek dulai malik ye. Bareng-bareng ya, sik. Aku jare nek ana perwot, kok mboten enten lagune iki sinten perwot dadi yo. Tewakono diambut. Ngene iki sing bisara sing tak iya, si bisara sing tak gawe mangan ana sarya iki lho. Kok kudu mutamane. Ampun. Masyaallah. Asline bodho ngakune pinter. Imane nyasar wong do koblinger. Dalile muter. Jebulane lagak dukun nomer, jebulane lagak dukun nomer. Si. Ayo
Kayak boleh sekone mateng iwak tempe di kelo asem lombak sepeda dalane kenceng soal beda dalane kenceng itu nih bareng ya melaku-melaku aku nang sawah pedek wong wedok turune rumah tak parah nih cacak mengkurep iya wis ngene iki lho rek ngaji iki Gusti Allah iku nek sepaneng mboten pun aku yo sepaneng mecucu ae ngono sih gak seneng aku ngene Gusti Allah melok guyu-guyu wah Gusti Allah melok guyu-guyu ngono kamu merengut cangkemmu merengut berkaken utang ngono dadine prayanmu iku mang apa dari goresan hati kamu ngono lho Gusti nek sampean niku sumringah ajer pendek kancane guyu-guyu ngono iku wah berarti sampean niku insyaallah dadi kekasih Gusti Allah Ayo mulai sekone mateng iwak tempe di kelo asem hari ini golek ilmu sing temen kebulane jatah duku nomor Ayo mulai sekone mateng iwak tempe di kelo asem lah kok mendeme oh nggih apa jare ini apa iki jare ini golek ilmu sing temen jare ini golek ilmu sing temen lah kok mendemi kok tambah nemen ngono nggih wah iki kelakuane Gus Yudi ayo mulai segone mateng iwak tempe di kelo asem jare ini golek ilmu sing temen lah kok mendemi kok tambah nemen lah kok gendang-gendang ya. Ayo syair makrifat ya. Syair makrifat itu iki nek ten gene Gus Dur karya cipta Gus Dur iki ala karya cipta Gus Im. Tapi Gus Dur ngono lho. Paham nggih? You understand? Gus Dur. Sisi tak golekne syair iku mang ndi. Allah, syair 10 bajek ya. Ya wis ngene. Istighfar dhisik ngono. Cakmu nek gak dikandani anu saleh ora dikloneng iki. Wis istighfar sik maru ngono terus ikune siji nadane ngoten nggih. Nggih, sik ya apa sih dalan sik. Astagfirullah oleh ngono. Ayat jus 2 gelas ayat 2 botol ngono ketah gitu. Astagfirullah. Astagfirullah. Ora salah ora salah. Iki masangi aku iki. Si, nada ya. Robal baraya, astaghfirullah. Masangi kita rai, minal khatai, Rabbi sid ilman, wawafiq amalan. Si, tak untuk makan kacang dulu. Aku pengen tu kendangan ni, uang boy siki, unu ya. Usuk, lu wacangan karu-karu nu. Ini napu kru napu, dua boleh. Boleh saya? Lah, ayo kendangnya bom, kendang dobol ditabu. Thank you.
jalanmu kemakrifatan ing pangeranmu ojo rumongso iku doyo kemenyek dua elu titik ae wayame Gusti Allah nguji dening kawulane supaya hambane eling pangerane sedaya coba iku bangsa matyo uji sampean iku dulu iku mek sak madya mek dewi lu tok ae lho sampean ka susu sambat ka susu meso-meso masalah iku ngono Gusti Allah iku kabeh ninggal kok sampean ngajak sampean iku lho nggih napa nggih nggih ayo ngomong ya Rasulullah bareng-bareng nggih bareng-bareng nggih yo ya Rasulullah ya Rasulullah salamun ali ya rafi ashani adaji al-fatiha ti dan adaji ya uhairal juti
Gus Wairi kula suwun mung kasih acara punika lan mantun iki dipun dongani kalian Yai Munir. Mugi-mugi saged sumrambah wonten manah lan kalbu menika. Lan sedaya kula dumugi kula kalih panjenengan rineksa dening Allah Subhanahu wa taala. Ahli-ahli jannah. Pokoknya sampean mempunyai harapan, aku insya Allah mesti ahli jannah. Lah niki suatu harapan panjenengan, insya Allah Gusti Allah mangkene paring wonten panjenengan mekaten. Monggo Gus. Lowo, kini gak fokus. Ge, niki kula sing mungkasi, manten ngeten didungani Yai Munir ya. Ayo selalu bergerak, bergerak hatine, bergerak fikirane lan bergerak jasate. Nek isok segala-galane harus diikutkan, bergerak, bergerak dan bergerak. Niku syarat mutlak kanggo belajar urip. Gerak atine ojo leren-leren oleh zikir. Gerak pikirane ojo leren-leren oleh tafakur. Mikir
sing iso ndadekno makin nyidek nanggone Gusti. Gerak jasate ban gak ketok males disambung kali dikire dikir nafas hu Allah. Ngeten mawon nggih. Pun setengah kali. Nek bapak-bapake mungkin biasae jagongan lah sakne ibu-ibuke. Kok isuk masak ya. Durung ngedusi anake lan sembarang ngeten nggih. Eh saking wong bodho ngeten mbok pilih enten salahe ya ancene bodho aja disalano. Lek sampean nyalah luwe bodho sampean kaya ngene ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mulai sholawatan antus pengawasan termasuk dikir-dikir roh niku wau mugi-mugi sedaya dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ilahul Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ajwaji wa dzurriyyatihi wa ali baitihi ajmain. Syai'ulillah laumul Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم وإلى حضرة الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والعلماء والمرشدين ولجميع الملائكة المقربين سيدنا جبريل وميكائيل وإسرافيل وإسرائيل وخصوصا سلطان أولياء شعب القادر الجيلاني قدس الله وجل العزيز رضي الله عنه. Sayyidunillah laumul Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul ladina anamdu alaihim. Sedaya mursyid-mursyid panjenengan termasuk khalifah-khalifah panjenengan termasuk guru-guru panjenengan. Mugi-mugi sedaya selalu dipun reksa kali Allah Subhanahu wa taala. Sayyidunillah laumul Fatiha. Li khodai hajatina wa hajatikum min hawajid dunya wal akhirah. Sayyulillah laumul Fatiha. Iya kena om dua, iya kena syaitan. Mustaqim surah al-adhim. A'udhu billahi min syaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awali wa sayyidil akhir wa sallim radiyallahu ta'ala sajadina min ashabi rasulullah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamda syakirin hamda naimin hamda yuafi ni'ama wa kafi majidah ya rabbana lakal hamdu kami jimbaki wa lakal karim adam sultanik Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu jina min jami'a wali wal afad wa tawadhi lanabiyah min jami'al hajat Wadu dhahiru nabiya min jami syayat arfa'u nabiya inda ka'ala darajat Wadu baliyu nabiya min usul ghayat min jami khairat hayati wa abadal mamat Allahumma ja'alna fi dhikhami ghalibin wa alikalimatika fi biladini ila yamidin wa ngsurna ala al-qawmil kafirin Allahumma sallisam lahum wa majik jama'ahum wa janusil akudamahum Allahumma birahmatika ya arhamar rahimin Allahumma rabbana wa ilahana anta maksudana Waridhoka matlubana a'tina mahabbataka wa ma'ribataka ya Allah ya Allah ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim Rabbana sami'na munadiya yunadil iman ana aminu bi rabbikum fa amanna rabbana ufir lana dhunubana wa qaffir 'anna syayatina wa tawaffana ma'al abrar Allahumma rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala alladziina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fanshurna 'alal qaumil kafirin Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatun fi rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut Allahumma wina alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wa la'afa indal kisab bismillahil mu'azzamil azim bacin akhwajin jala jala hal hala inna rahmatullahi qaribu minal muksinin Rabbana hal benami ajwajina wa dhuryatina qurrata ayun wa ja'alna lil muttaqina imama Rabbana la tuzigh qulubana
Batait hadaitana wahab lana min latungka rahma innaka antal wahab ya ayuhat Tuhan nafsul mutma innah irji'il rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wa fi jannati innallaha wa malaikatahu yusalluna 'ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin liridho illa bisyirril fatihah.